Pelabuhan itu kan air petak. Salah, salah. Dan apa? Ini banyu bening. Bening karo putih iki beda. Bedane apa, Mas? Ya sama nek bening itu tembus pandang. Nah, nek putih? Belum tentu. Sumbere wae ya beda. Ya ya. Sumbere yang bening sumbere? Sumbere saka bumi. Yang putih, Mas. Warna-warna. Piye kok ngendi sumbere kok warna-warna? Saka asalipun. Asalipun pundi? Mereka. Mereka pun di tepi. Malah ngelirimu. Lah aku ya pengen weruh loh, Mas. Yang ngonggongku. Kajeng ya? Yes, you. Oh, wah gaya nih, mak ame telo weh, yes, you. Masalah, yes. Core of the core, ahlinya ahli. Ya, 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 ya. Cetetan sa, seruni.